mangsane kaya sekti-sekti Mandraguna mulung mangungsir apa ngumpulke aku iso ora mau nata ing Mandura gini yo munduri jurit mung gegede nempyak kurang cagak Pancajana kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun. kowe menang ora Ing ajeng kula menika mimpang. wah menang yo nah rasane nang tiak nak tias singsun Lajeng kersa paduka kados pundi sinuwun? sik aku takon kowe menang karo sapa Kula mimpang kalian Samba, namung kula lajeng dipun tungkak kalian Sentyagi. gini yo kowe ra iso nrenggalangi Kala wau dipun limpe sinuwun. tandane ratune Traju Trisna to sing tandang kapi Inggih. lah pateh kaya ngono iki piye Dwarawati wis bedah apa maneh Mandura saiki kurang sak jangkah anggonku jumangkah lumuruk ana ing negara Ngamarta Semangga kula dherekaken sinuwun.